Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa rek dino dino Rebo ya. Selalu dino rek. Moga-moga awakmu sehat kabeh. Rezeki lancar. Amin, amin. Ya wis rek, isu iki ayo padha bersyukur alhamdulillah marang Sang Kuwasa Gusti Allah Subhanahu wa taala sing ngowahi kenikmatan sing luar biasa kanggo awak dhewe. Dene awak dhewe iki sok apa bisa kerja, iso tangi, salah masih ya sedina wingi awak dhewe. Se. Ya masih awak dhewe sedina wingi ku aktivitas ya. Gue ngelakoni salah dosa tapi Gusti Allah sayang awak dhewe. Awak dhewe iki wis dikai urip tangi sehat. Gak lara, iso sarapan, iso ngopi. Ya. Alhamdulillah. Nah, rek, bahasan dino iki. Nah, oke. Presio. Dene iki rek awak dhewe iki bahas kata-kata. Iki kata-kata unik sing jarang apa ya? Jarang digawe, jarang dikrungu. Yaiku bahasa prejengan. Ngerti prejengan. Artinya bahasa prejengan iki biasa digawe arek-arek dudono mbok koncone mbok barang sing dituturno kaya to aku iki duwe barang ya. Nah, barang iki kaya to awakmu iki duwe barang rek. Awakmu duwe barang terus barang itu mau kan gak ngerti kan aku ditutupno. Contoh lah katakanlah barang iku mau kucing katakanlah ngono iku ya. Awakmu kan gak ngerti. Aku kan gak ngerti nek awakmu iku beneran kucing iku. Nah, jadi awakmu ngomong kan dhisik. Sing jenenge kucing iku. Iku lho prejingane. Nah, biasanya ngono. Utawa awakmu tau kancamu. Kan cocok kala jenenge iku mau sapa Udin ngono iku. Utawa
utawa jenenge apa? Somat. Ya, apa kayak TV-TV loh. Keluarga Somat. Ya, Somat. Ya, aku kan gak paham. Ada sih sing jenenge Somat. Lah awakmu ndudono aku. Lah awakmu ndudono aku. Kalau Somat prejengane Somat. Wah. Iya, dene iku ngono wis apa ya? Istilah sing biasa digawe arek-arek kene dhewe. Ya. Istilah yang dipakai untuk keseharian menunjukkan sebuah benda. Nah, benda atau barang atau orang lah. Satu benda lah itu ya. Nah, artinya prejengan itu ibaratnya wujud. Nah, dalam bahasa Indonesia atau ilmiah itu wujud. Nah, itu loh wujudnya. Nah, jadi iku ngono maknae prejengan. Nah, iso ae prejengan iku gak hanya iso ae prejengan iku gak harus wujud rek. Tapi iso karakter, ya karaktere wong, ana sing wong senengane muring-muring, ana sing sabar, ana sing meneng. Nah, iku no biasa ya digawe. Endi sih arek jenenge Somat yo. Iku lho prejengane lho, meneng areke. Nah, nah, jadi ngono rek arti dari prejengan. Nah, ibu-ibu rek, ya Allah. Jadi kira-kira saiki aku takok prejenganmu nek budal kerja kuwi apa rek? Nah, wis adus apa wis durung awakmu iku? Ya, sampai korep kabeh. Ya, ngerti korep, Pak? Nah, korep iku wis ana keteke iku apa kotoran di mata. Nah, terus ana kotoran di apa ke mulut ini air liur. Nah, korep ibaratnya terus ya jadi kayak tampilannya kayak so menyenangkan loh. Burung atus lusuh bahasanya wong lusuh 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 bahasa ya dewe korep. Nah terus ya dini awakmu nek budal kerja ya apa carane rek prejenganmu iku sing apa ya? Ya sing menyenangkan ngono lho. Dini wong-wong iku kan iso ngajeni awakmu. Kan ana pepatah mengatakan aji ning diri saka lati, aji ning saka buka. Dadi ini awakmu jadi hargai karo itu ya sepuluh mau ya udapanmu utawa sandanganmu utawa pakaianmu ono rek ya jadi sekolah itu lagi jenenge prejengan. Nah wis ya wis sampai apa ya
Karo awak dhewe iki berusaha lah semaksimal mungkin. Soale saiki ki ya wis wong-wong ku delok teko apa ya? Teko prejengane awak dhewe, teko tampilane awak dhewe. Nah, tampilane awak dhewe iki gak meyakinkan. Ya awak dhewe kan ibaratnya gak diperhatikan juga. Ya tidak diperhatikan, tidak diprioritaskan ngono iku. Ya masih awak dhewe iki sederhana, gak melulu tampilan koyo wong liyane, koyo wong soge. Intine sing pantes lah. Ya. Nek wae kerja ya pakaian kerjamu. Nek kamu sembayang ya pakaian sembayangmu. Ya. Adine yes ngono iku. Ya wis arek sampai samono ae bahasan dino iki tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.